Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini mau bikin kandang, bos. Jadi kandang lawang kandang. Kita lihat piye iki teko di. Caitan. Kowe kan teko di to tak takoki. Matu deh sih. Wis kuat. Wis dhewe. Wis kumat to jane. Sing kumat ya sapa? Lho, sing guyu kuwi ta kumat gak Ya ora kok. Pilih to? Lah ya repot. Kuwi lho sing kumat ya. Sing guyu kuwi. Gak ya? Betul. Betul, Les. Asik kopros ya, gludung ngono. Bos panen doyes panen, Bos. Piye, Blak? Piye? Ora apa-apa, Les, kok. Ya apa-apa duwe-duwe pira? Masa gak enak tukang-tukang rokok gak ya? Ya, rokok apa? Sakar Mas gelem oh. Ngene. Nak buah jarfong kae. Ya. Sikil tatoan. Ya. Oh, gembeng. Nah, Ya apa? gak yang ngono. Ya betul, Bos. Ini, Bos. Ngono sik, Mas. Ya. Babune pin kakuan gak dibabune. Iya, Pak. Tugas kambing nyong, Bos. Ini yang laki-laki, Bos. Yang laki-laki. Sopo kuwi lho? Coba jadi kandang, Bos. Wes kawat ini. Seyet, wes mantap, Bos. Kita les piye? Kowe ki delok apa to ning kono kae? Delok apa? Delok mencurigakan. Mencurigakan piye to blok lho? To blok ra nyapa kok. Yo mencurigakan sama. Kita kan normal gak ya? Iya, nek maksudnya iki piye mencurigakan gimana gitu loh, Les. Di Yo, kopi jangan ada. positif lah dulu toh, Blok. Jangan gegabah gak ya? Ya. Wah, rokokmu surya, Les. Rokok bermerek pabrik Kita tetap surya. Ya iya toh, gak inter. Ya terkadang kan. Gak ya? Ya inter ada sing kono ya. Hati sing blosong jane gak ya? Ya pasti wae nang omah paling, Les. Lagi ngapain? Ya paling ya nek opong. Biasanya ngaret kok. Aku cek kandang gitu. Lho Bos, asal. Ya kuwi kok dikacing dhuwur guys. Kuat ngono kok. Dibantu. Yes. Jauh ora dawa ya. Njen tapi gua wis bakar. Ya wis akeh ora apa-apa. Engko dibantu karo dhuwure kuwi. Apane to ganggu piye to, Les? Piye? Sopo kuwi lho? Pengertian. Lho Bos wis blonjo seng kabeh Bos ngundang iki Bos. Gak panas Bos sampinge. Lah Bos samping nyong. Panganane dong terus lho Bos, piye? Oh Bos sing lanang Bos. Piye? Tahun Enggak. tahun 2020. Lah lho Les, mosok karo Les kok. Gak roh, kowe mending gancaan dulu. Bacaan piye? Kabeh sing irene mosok diake kok. Mosok wiling Les. Gua ning Anjuk, Monai Alas Malang. Lho, Lanang kok. wong lanang Le. Aja terus-terusan ngono, Mbak. Harus dikasih sama perempuan awewe. Kalau lu jadi ini suami istri ngono lho, Mbak. Ya, Ngerti? Bisa dipahami. bisa. Lho, Tapi aja jalan penting terus. pembahasan iki ngono, Mas. Oh, makasane Bener jas. seneng kamu iwak empal dolongane sapi. Piye to Le kok iwak empal? Iya to. Bumbuh yo
Piye? Petis. Ya. Terus apa nih baru jak? Ini terserah kamu ya. Biyen nek bakal rusak petis ora to nang rejo ki, Lis. Iya to, biyen enek, Lis. Jadi karo kok mesur ya. Lu nek sakmu lho rokok apa? Rokok manunggal, Mas. Oh, lah. Maaf. Iki kesenangane gede sih rokoknya manunggal. Manunggale. Gak rokok pabrik. Podoe to metor pabrik, Mas. Ya beda pabrik karo enek gabus karo ora kok. Ngawur. Enak enek gabus e, Bos. Sing ngomong sapa? Aku to. Jane podoe keluke lho, Mas. Lho, kalau kan rasanya to, Bos. Oh iya. Nah, kan pone enek bako kan wis seret. Kok ya? Loh, Rokok apa nih ki? sampurna, Bos. Iki kata Aku do ngasih tenan lho ya. buka Nek sih mbok tinggal. Enggak mau kasih kae-kae. Oh. Pegang meter blok nikahan yo. Ya, betul. Kawan-kawan teman-teman surga. Padha le sedang ngopi se rokokan. Wah ning ndi to? kopi sekali kopi ra diundi kok. Gak kene ngene. Wah ning ndi to? Enggak kan jadi. Lah yo rokokan se enak. Mana kita biasa cuy. Mana gedang rene. Mau Kotor. penekane tomblok to. Biasa Iya. dibolongi ngono kae. Lho, kok dibolongi iki? Napa? Bolongi piye wong? Stres dia. Jangan dibolongi. Ya ora apa-apa, ora pengen kok. Alah, alah. Cewek akeh ngono. Nah, cewek gelem. Cewek ana hukume lho, Lis. Ya menak Iya. menak gedang lho bolongan. Ana gedang. Ana gedang lho bolongan. Bang rempon wong sak. Lah, kalo. Apa tomblok? Jangan dibolongi. Pak dibolongi apa, Lis? Mbok tomblok. Ya kudu praktekno to wae kudune. Langsung kamera nyuting ya, maaf Mas. Ya ora apa-apa. Maksudnya gedang dibolongi ya, terus kok dikapakno ngono lho. Gak ero. Lho. Langsung kamera nyuting. Ya saiki kan usum kamera to, Lis. Dipraktekkan dulu biar wong tepengi gitu ben jelas. Nyapa pin gedang kok dibolongi? Maksudnya piye? Enggak ero, belis kata-kata belis itu. Iya toh? Ya ora. Iya. Lah. Gak iya. Betul. Wis ning warung titik. Kamera nyuting, Mas. Wis ning kamera apa jenenge ning warung titik urung buka orangnya. Berarti bener ya, Mas? Gak ya? Rokok sisane gua lho, Bos. Dawa lho. Kadia kok surya. Tuyane rokok kretek kok. Kamu gak mesti tuh. Enak Surya iki idolamu je Surya. Enak. Bukan Surya to itu. Iki bluwo yo akeh lese lho. Iki seng iki barang. Kayu paku. Aku mbak lihat. Lah apa to yo ora to. Wah ning ndi. Wes siap. Set. Oke, mantap. Berarti wi cek jurus-jurus wi cek apal kabeh Lis ya. Hele. Nyapa? Wi jurus ya apal kabeh ya. Ora wis tak omong-omongi to, Bi. Iya. Kan jenenge wong ngono kuwi kan gak mungkin lali jurus-jurus. Apal kabeh. Maka dari itu. Betul. Ya, betul. Kuwi kan Jauh. yo Pikir secara dewasa. betul masuk Pak Eko. Orang. Masuk Pak Eko. Iya. Ya. Ngono ya, Mas. Kamu dapat Tur cengciu. kamu dapat donat kamu dapat donat Sudik. Dapat topi kamu, Lis. Dari siapa? Dari orang baik. Darpo. Enggak, Dia kucing. ya. Wih nyapa to golek dian kucingnya nyapa arep. Dan dia kartu seji. Oh, kartunya. Kartu seji. Lain. Lain nganu ya orangnya itu ya. Gak apa-apa lihat wih golek karo Mas Dian gak apa-apa. Kan cuma hiburan, rokokan bareng, ngopi bareng. Menak-menak. Ngono lho, Bos. Enak nek menake. Ya menak toh. Aku nek jejak ning sawah. Ojo ning sawah toh ngejakmu kudu ning warung. Ngapain ning sawah? Ning sawah tak gatel karo badok ular wae. Aneng Cangkemmu lho. lho, iya toh penting kan ning warung kan rokokan, ngopi, menak, sarapan ngono lho, Lis. Lah dian kucing petani. Petani ya ora apa-apa kuwi
cuma ngecek nih mandor kemasukannya berapa Mas Dian rabuknya gitu loh bos. Ya ora ya wes ngono bos ya. Pagi hari ini jangan lupa tonton YouTube Kota Harjo sama Blis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.